Dik. Ya Mas Dik. Itu tepat lah. Ini keburu darah teko yang lali janji ini. Hai hai hai
Jangan. Jajane kepiye iki? Kali janji ini. Mengabadikan monumen karya dari Ronggo Jatinya. Kita akan melihat kiprahnya seorang Bagas. Mengendangi satu Cikarang. Mas bisa dari Cikarang ada Mas Didi. Oi.
pikiran laku desa merah hanya tahu Tanjung
ya
ae ya ae ya yuk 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 Cinta seseorang kalian Buka lumping turun hati kami cil saking telah tangi Mas Jemi tangi ini para pandemen pamiarso pamiarsi dengan jarak kita tepi-tepi sih nonton tepi-tepi wonten saking kali kesing jaluk niku ada hari ana sing kondangnya ana sing saka kemiri mboten yo ono iki lah iki pandemen kesenian aku yang paling adem loh Mas Jemi jual ke atau aku tuh Mas Adi ya inggih ana sekolah ana Mbak Asia aja lali abang-abangnya ditoke nggih mangga pinggel maksudnya pinggel biru ya ora apa-apa nek abang enom ya ora apa-apa